Sana Maisa jenah. Gelem nulungi kalan bojomu iki apik-apik menungso. Ora usah nika-nika. Nek kowe ora trimo kawan Maisa jenah, mungsuhmu iki lho Sambaran, aku tak takon. Saben kowe ngguyu, kok guyumu ora beda kaya dening guyune Silawaja. Apa pancen Sambaran waktu gunung kuwi ana sambungane kelawan Silawaja? Nek perkara iku aku ora wani. Ora wani
Sapa ora wani. Sambaran. Sambar blok sambar. Ora berwedi. Dalam mantingan nak Mas Meso dengan parandene aku kang tanggung jawab yen ana lelakon tumrap teng sira. Ono sabra peting Bloko kowe sambaran. Apa kok kabeh gelem tanggung jawab temenan. Gelem tanggung jawab lawan aku temenan. Kaya arep jebroti kendahane iki. Iki sapa sambal piye? Guru kula itu. dadi ono sabrane ro. Aku nurute. Sambaran yen tak sawang kowe saya ora. Saiki kang pungkasan kowe bakal dipungkas. Emang kowe ento ana ulan. Purnomo sih. Iya. Wong sepi golongan ireng. Padha arep sarasehan. Kalebu lowo iso. Uling kuning. Uling putih. Sopo nusuk tambahan. Asing-singan. Iku ning ngendi papan? Ana ing rawa Sing dirembuk. sing dirembuk naga sasa sapa Bapak Kiasem. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tak Mas Meso Jedar. Jadi dalam mantingan bebasan aku gumun setahun jeneng serendeng jalanan mongko sambaran kuwi kalbu musuh awake dhewe ning kok nanti teko kelakon dheweke gelem buka wewah-wadene wong sekti golongan ireng ing rawa bening kula sapa kuwi jadi dalam mantingan parandene nak Mas Meso Jedar yo iki kang kena denarani samparan nebus dosa.